Kuwi ana bakmi tatae. Ngene sapa kuwi? Onere direwangi iki lho. Jos semangat e. Ora padha dipise tak kira wedung. Sian ngapusi. Wah, banget Pak RT. Jos. Iki debok nggo apa, Bro? Nutupi. Wow. Ora tupi gedang goreng. Mengko kaya tumpake glepung. Wah, kok ndak promosi rasa. Ora disponsori ya. Oh, jos. As. Udut. Wah, yo. Ya, Bro. Melok tenan nih. Juragane SNT. Jan. Son horek. Ya, Bro. Hop. Kacane ndi? Namanya sudah berangkat. Apa? Pak celeng. Panitia nolongan driver Jayamik. Wah, ana driver e kene. Nyanyi itu. Gotong royong bangun jalan. Pemerintah udah ngeduk-duke. Diteni suwi. Didomong loro rasa rebutan dikapling. Oh, nek gawean ra rebutan. Berat balik. Pagi ngunjuk riyen. Dikate Pak Rudi. Ngunjuk riyen. Pakde, kami ngunjuk riyen. Nyenek. Kok gejek ngopo? Ah,
ming tok tawani wedang kok ora gedhek. Lah kudu apa? Hah? No. Sampai ben panas. No. No. Nunggu bantuane teko alus yo ditambal dhewe siki. Ayo. Mas, Mas. Nah, karena omahe jenengan ta kuwi. Nah, iki nek ora ana gotong royong jenengan mesti resik-resik ngene iki lho. Kula jane pun niat wingi, Pak. Ya iya iya. Ini kula wingi pen ngeten iki lho. Lah, ngeten iki to. Ayo ayo. Aduh aduh. Pintere jan kancaku rondo iki. Malah gotong royong. Hah? Aku iki turu lagi tangi. Ale mau ojo bali dalane ditutup. Jembul turu. Lah kula lagi tangi, Pak. Lagi tangi to. Apa to iki kok rame-rame iki? Tak pikir nggarap niki lho. Ah. Wingi tukang to. Ah. Aku ora rampung-rampung. Wong akeh. Jan. Jan. Wow.